Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, adik-adik remaja, ugi boten katalongken anak-anak sedaya kemawon ingkang rawuh wonten majelis ilmi dalem menika, ingkang sepisan sumangga puja lan puji sedaya kemawon kita tunjukaken ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Bilih ngantos dalem menika kula panjenengan sami tansah kaparingan nikmat karunia ingkang kathah ingkang boten saged dipun itung. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Nek kowe arep ngitung nikmat-nikmat Allah, mongko ora bakal iso ngitung. Langkung-langkung dalem menika kula panjenengan sami purun ngrodhangaken wekdal lungguh wonten majelis ilmu saperlu memenuhi nyukupi kebutuhan. Terus kula panjenengan sami lungguh teng masjid menika saniki napa nyukupi memenuhi kebutuhan. Sebab kados dene jasmani kula panjenengan sami tansah dipun cukupi kebutuhanipun, makan, minum, tempat tinggal, pakaian itu kebutuhan apa? Kebutuhan jasmani niku tansah dipenuhi. Mila rohani kula panjenengan sami ugi kedah dipun penuhi, dipun cukupi kebutuhanipun. Dan iki majelis ilmu niki salah setunggalipun kebutuhan apa? Rohani. Insyaallah kula panjenengan sami termasuk manungsa ingkang seimbang. Kebutuhan jasmani dipenuhi, dicukupi, kebutuhan rohani itu ugi dicukupi, dipenuhi. Masa wangsulipun tiyang ingkang namung gateke sing digateke kur kebutuhan jasmani tok, sing digateke sing dipikirke kur makan, minum, pakaian, tempat tinggal niku tok. Niku berarti mboten seimbang. Sing dicukupi kur kebutuhan jasmani tok. Mboten purun ngaji, mboten purun teng masjid nggih. Niku berarti sing dicukupi kur kebutuhan jasmani tok. Berarti mboten seimbang. Nah, mboten seimbang jenenge napa, Pak? Apa? Jonjing. Berarti wong sing ora gelem ngaji, ora gelem nang masjid iku jonjing. Boten seimbang nggih. Nek sing teng mriki insyaallah seimbang sedaya nggih, boten ana sing jonjing nggih. Nggih. Salajengipun sholawat lan salam
mugi tansah pindut dumateng junjungan kula panjenengan sami Nabi Agung Gusti Kanjeng Jagat Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sarta para ahli baitipun, para wongsanipun ugi sedaya penderek napa dene umatipun ingkang tansah netepi sunah-sunahipun, ajaran-ajaranipun ngantos dumugi akhir zaman. Jamin kang dipun rahmati Allah, kula badhe miwiti pengaosan dalu menika kanthi salah setunggalipun cerita kisah. Enten salah setunggalipun tukang bangunan, utawi tukang batu. Kemudian enten tukang batu. Enten nggih. Enten tukang batu mut nyambet kalih bekerja menjadi tukang batu, tumut kalih seorang pemborong. Kadang majikan seorang pemborong. Dan itu amargipun puluhan tahun bekerja dados anak buah pemborong itu, salah sawijining dinten amargipun rumangsa pun sepuh wis tuwa, tenagane pun mboten kuat melih, akhiripun nyuwun pensiun. Nyuwun apa? Pensiun. Mengundurkan diri. Terus matur kalih mandor niku kalih pemborong niku, Pak, kula mun tumut jenengan puluhan tahun, sakmenika kula mun tuwa, mun mboten kuat melih nyambet damel. Kula badhe pensiun mengundurkan diri. Nah terus ya ora apa-apa. Ning aku duwe panjaluk. Napa niku Pak panyuwun panjenengan? Ya nggo terakhir kenang-kenangan iki enek proyek siji. Kowe tak kon gawe omah siji. Niki proyek terakhir nggih minangka perpisahan. Nah piyambakipun kuciwa wong matur pengen pensiun, nyuwun pensiun tujuane supaya dikei napa? Pesangon kok malah dikon kerja melih. Dikon nyambut gawe melih bangun salah satu rumah mungkin. Lah amargi piyambakipun kuciwa kecewa nggih. Akhirnya rumah ingkang diperintah dibangun itu piyambakipun garap sak-sake. Padahal dening majikan itu pun dipersilahkan dibuat rumah sakarepmu. Bahan silahkan ambil, model silahkan pilih. Nah amargi pun boten sekecok, wis wegah akhiripun dibuat asal-asalan sementing ndang dadi ndang rampung. Terus akhirnya nggih omahe mboten sae nggih kados omah sing napa niku perumnas itu nggih. Sing dereng dingin mawon pun ngoprol. Untuk ngoprol. Amargi digawe asal-asalan. Barang pun rampung, Pak niki pun rampung. Kawian kula, damelan kula, nggih monggo kula jeng pensiun nggih Pak, nggih selamat tinggal. Sik Pak, iki sebagai kenang-kenangan omah sing nembe wae mbok gawe iki tak nggih hadiah. Jebule omah iki dihadiahke. Kinten-kinten terus kuwi diperasaani omah. Mungkin nek cara saniki langsung aduh mboten. Ngerti yo mboten. Ngerti arep dihadiahke digawe saapik-apike wis dibebaske. Arep digawe kaya apa terserah. Ternyata
malah dikeke lah. Ngerti arep dikeke tak gawe sing apik. Dan itu perumpamaan sanepan itu. Sanepan tiyang niku urip ning alam dunya. Nggih. Urip ning alam dunya kados dawuhipun Imam Hasan Al-Basri, piyambakipun nate dipun tangleti, wahai Syekh, napa sebabe kok tiyang niku nek ajeng berpisah kalih dunia pun badhe dipun cabut nyawane niku kok rata-rata niku mboten purun. Wegah nek iso njaluk diundur mesti njaluk diundur. Nek iso nolak mesti nolak. Mesti bagi yang itu nek pinten-pinten nek jenengan mun ajeng sedo terus ditangleti kados para nabi. Riyen para nabi niku Pak, niku nek pun badhe sedo niku diparingi penawaran. Nggih, penawaran iki nek cara Jawa napa? Diparingi pilihan. Nabi kowe arep dicabut nyawane saiki apa diundur. Itu Nabi ngoten, Pak. Termasuk Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nalika lajeng dicabut nyawane iku dening malaikat Jibril diparingi pilihan. Muhammad, ya, karena engkau seorang nabi, amargi awak mungkin nabi, itu prosedure SOP-ne aturane dikai penawaran pilihan arep dicabut saiki apa diundur. Nek kinten-kinten jenengan diparingi pilihan ngoten iki terus piye? Mesti sedaya milih diundur. Sebab napa wegah tempurun wedi macam-macam ya alasane. Tapi nek Rasulullah mboten. Rasulullah langsung tegas ila rafi'il a'la, ila rafi'il a'la. Aku pilih ketemu karo Gusti Allah. Maksudnya Rasulullah malah milih ndang-ndang dicabut nyawane. Ning kathah-kathahipun menungso niku mboten. Nggih, wegah. Nek iso nolak mesti wegah malaikat aku iki seneng ning. Lah kenapa? Syekh Hasan Al-Basri dipun ngerti napa sebab menungso kok ngoten niku? Jawab Syekh Hasan Al-Basri sebab piyambakipun badhe pindah saking tempat tinggal di dunia ingkang selama hidup tempat tinggal niku dibangun dengan sangat baik, diperindah, dipercantik supaya dinggoni krasa nyaman kepenak. Nek iso tuku kasur sing paling empuk, keramik sing paling sae, sing paling mahal, lumayan digawe gede, kamare akeh. Nek iso kados Simpang Solo Baru niku nggih. Saya ke Solo Baru sektor 1 niku. Kados lumayan Jackie Chan. Nah iso ngoten. Jadi kenapa manusia menungso kok dikon pindah ning alam kubur abot mboten purun? Sebab badhe meninggalkan tempat tinggalnya di dunia nggih sing dipun dibangun sae-sae indah, berpindah teng tempat tinggalipun teng alam kubur sing reot. Sing reot niku cara jane napa nggih? Reot kaya gubuk, kumuh niku napa nggih? Reget, nggih, reget, reot, elek. Tentunipun pindah saking omah sing nyaman, sing mewah, teng omah sing ngoten niku tentu mboten
boten purun. Nggih. Intinipun amargi tiyang niku nek dicabut nyawane boten purun niku amargi napa? Badhe pindah saking rumah yang selama ini dia bangun bagus-bagus, nyaman, pindah teng panggenan sing niku mawon. Sebab apa? Sebab saklawase urip sing dibangun kur omahe ning dunya, ning omahe teng alam kubur boten dibangun. Boten dibangun. Dibiarkan reot, kumuh, ambune kecing. Nah, kula panjenengan sami beramal, beribadah, sholat, ngaji, zikir, sedekah itu dalam rangka membangun panggenan ingkang badhe kula panjenengan sami panggeni mangke nalika sampun sedo, sampun pindah teng alam kubur. Bila nek tiyang niku nalika urip teng alam dunya betul-betul dibangun tempatnya yang mau ditempati di alam kubur, bangunnya kanthi napa? Kanthi ibadah, berbuat kebaikan. Sholat, ngaji, zikir, sedekah, terus sing ditokke membangun rumah di dunia kudu langkung kathah duit sing ditokke membangun rumah nang teng kuburan. Dan iki kan boten Pak nggih kula sedaya kemawon kula ngene. Boten namung jenengan kula nggih ngoten. Sing di duit sing dienggo bangun omahe ning donya kalih sing dienggo bangun omahe teng akhirat nek diitung luwih kathah pundi. Nggih. Maksudipun duit sing dienggo sedekah, infak, zakat iku dibanding sing dienggo bangun omah teng donya niku ora tesih kathah sing nggih bangun omah. Akhirnya apa? Nek pada pindah ke alam kubur merasa berat, abot. Tapi nek tiyang niku selama hidup betul-betul dibangun griyanipun panggenanipun teng alam kubur saestu dibangun dengan memperbanyak amal kebaikan, amal kebaikannya sing bermutu. Sholat ya sing bermutu, sedekah ya sing bermutu, ngaji ya sing ibaratnya niku mbangun omah dengan bahan-bahan sing bermutu. Saya akhirnya omahe mungkin dados sae. Nek omahe sae teng alam kubur, maka ajeng pindah teng mriku kita seneng apa mboten? Seneng. Nggih. Bila tiang-tiang ingkang nalika teng alam dunya niku sregep ibadah, sregep ngaji, sregep zikir, sregep infak, sedekah niku mangke nek ajeng sedo Pak nggih ajeng dicabut nyawa niku dening Gusti Allah dipun ketinggalaken. Kae lho panggonanmu ning jero kubur. Wah, ketinggal rumah yang sangat indah. Mira kan pindah mriku nggih seneng napa mele teng mriku kathah pelayan-pelayannya nggih. Nah niki mila monggo nggih kula panjenengan sami saestu ampun ngantos namung memikirkan tempat tinggal, memperindah tempat tinggal teng donya sing mangke badhe ditinggal. Tapi monggo nggih tempat tinggal kula panjenengan sami alam kubur, alam barzakh menika saestu dibangun, dipersiapkan. Jamaah kang dipun rahmati Allah. Lah, caranipun dos pundi mempersiapkan nggih. Terutama kula panjenengan sami ingkang nomor setunggal
menawi wonten amal-amal ingkang menika dipun janjiaken dening Allah ganjaran ingkang ageng. Wonten amal dening Allah dijanjike amal sing ganjaran ingkang ageng niku saestu dipun ajegi dipun istiqomah. Contohnya napa nggih? Contohnya kathah nggih. Amal-amal sing ketingale remeh, gampang nggih, mboten abot tapi ternyata ganjarane gede. Utawi enten jaminane nek niku saged nyelametke mangke wonten kehidupan akhirat. Contohnya napa nggih gampang niku. Dawuhipun Rasulullah, sapa wonge sing esuk-esuk ngucap Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa tika mastata'tu a'udzu billahi min syarri ma sana'tu abu laka bi ni'matika alayya wa abu laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Apal sedaya Bapak? Nek mboten apal nggih diwaos mboten napa-napa nggih. Jenenge Sayyidul Istighfar. Nggih. Niku dawuhipun Kanjeng Nabi, sapa wong sing ngucap niku wayah esuk terus dheweke mati ana ing siang iku nganti sore, mati akan masuk surga. Sapa wong sing ngucap iku ana wayah sore terus wengi iku ngantos esuk dheweke mati, mongko matine insyaallah masuk surga. Iki jaminan hadisipun sahih. Wah rugi banget iku nek mboten diapalke, mboten diwaca nggih. Rugi banget wong gampang macane paling ora nganti semenit wis rampung nggih. Tapi jaminan masuk surga. Nggih, monggo nggih. Mangke mulai benjing nggih. Iku dipun waos. Subuh abar subuh esok nggih. Waos. Ingkang nomor kalih dalam rangka mempersiapkan ben mengke teng alam kubur, alam akhirat niku panggenanipun nyenengke indah. Kula panjenengan sami kedah khususipun teng sisa-sisa umur. Kula panjenengan sami kata-kata puniki ra umure pun karek sisa. Ini wonten Pak Bu. Nggih, sebab napa? Sebab dawuhipun Kanjeng Nabi, umur umatku antara 60 sampai 60 sampai 70. Lah nek sing umur 40 berarti rak pun karek seperempat. Sing umur 50 kok karek apa meneh sing pun swidak berarti iku pun bonus niku. 70 apa meneh. Asline wis ora berhak urip ning donya asline niku. Nggih wis swidak 70 niku asline pun mboten berhak hidup. Ning karena Allah masih memberi kesempatan. Napa sebabnya kok tasih diberi kesempatan? Gusti Allah pirsa sangune dereng cukup. Mila diparingi kesempatan kon nambah sangu. Ora dicabut saiki wah sangune durung cukup iki. Mila terus dikei bonus. Terus sebab niku jantai asline umat Kanjeng Nabi niku pol-pole 70 nggih. Lho berarti nggih nek kula sebut turahan sisa-sisa umur niku nggih cocok nggih. Nggih.
Lah minut teng sisa-sisa umur menika nggih saestu digunakan. Ingkang nomor kali nggih menika ngatah-ngatahaken istighfar. Ngatahaken apa istighfar. Kanjeng Nabi niku nate dawuh ayyuhan nas menungso tubu ilallahi padha tobat marang Allah fa inni satemene ingsun Rasulullah atubu wa astaghfiru ilallahi fil yaumi mi'ata marrah. Satemene aku kata Rasulullah nyuwun ampun beristighfar marang Allah sedina sewengi ping 100. Terus junjungan kula panjenengan sami Kanjeng Nabi Muhammad itu minimal paling sekedhik beristighfar nyuwun ampun maring Allah niku dateng Allah sedina sewengi ping pinten Bu? Ping 100. Nggih. Padahal kula panjenengan sami pun pirsa nek Rasulullah niku sifatipun maksum. Napa artosipun maksum, Pak? Anak-anak ada yang tahu apa itu artinya maksum? Rasulullah punya sifat maksum. Ada yang tahu? Coba anak-anak angkat tangan. Apa arti maksum? Mulia. Hah? Mulia. Mulia. Napa? Bapak-bapak, enten ingkang pirsa napa niku maksud maksum? Ibu-ibu, maksum menika terjaga dari dosa. Atasipun Rasulullah mboten nate tumindak dosa. Mboten nate tumindak luput Rasulullah niku. Tapi nyuwun ampun kalih Allah sedina sewengi ping pinten? Ping 100. Orang duwe dosa, orang duwe salah njaluk ampune ping 100. Niki sindiran saking Rasulullah nggih kula panjenengan sami. Nggih, dados niku Rasulullah nyindir. Maksudipun wong aku wae sing ora duwe dosa, istighfarku njaluk ampunku sedina sewengi ping 100. Kudune kowe kabeh umatku sing bendina gawe dosa. Kudune luwih saka iku maksude ngoten. Nggih. Wong aku sing ora duwe dosa ping 100 istighfarku kudune kowe kabeh umatku paling ora yo 2 kali lipate. 2 kali lipate berarti pinten? Paling mboten ping 200. Sebab kula panjenengan sami kan bendina gawe dosa. Dina mboten Pak Bu. Oke, asline kathah niki. Aktifai kenapa perbuatan tumindak kula panjenengan sami sehari-hari sing niku jebule salah miturut aturan Islam utawi aturan syariat. Masalah jual beli, masalah pinjam meminjam, itu kata sih melanggar aturan. Contohnya itu sing kecil mawon sing gampang. Jenengan mlebu warung makan. Mlebu warung makan. Nah niku sehari-hari nang mlebu warung makan maneh. Setelah terus niku lungguh teng warung makan, terus disuguhi napa? Air. Pesene napa teh napa kopi napa teh kampul. Terus disuguhi, terus langsung diunjuk, diminum. Terus tengah jeng ini kok wonten panganan macam-macam. Nggih, wonten jadah bakar, wonten pisang rebus, wonten kacang godhog. Langsung di apa? Diuntal. Dan itu janjane Pak Bu.
nek miturut aturan syariat sing pun ditulis dening para ulama lan buku-buku niku ora mboten angsal. Sebab napa kira-kira mboten angsal? Wong durung dibayar. Nek durung dibayar kan berarti dereng gadahane jenengan. Wong dudu duweke kok wis dipangan. Aslinya tak ngoten, nek dereng dibayar berarti belum punya kita. Kepemilikan tesih punya orang. Ini contoh kecil bahwa kita banyak melanggar aturan. Ini rampung kulino biasa dianggap biasa. Napa mulai mungkin jenengan jual beli nggih. Kalau kita baca di dalam syarat-syarat jual beli itu ada 8 nggih. Ada 8. Belum betul apal. Yang nomor 6 itu tidak boleh ada gharar. Gharar niku barangnya mboten jelas, mboten ketinggal. Barang sing arep dituku niku kudu jelas, kudu bisa dilihat, bahkan bisa dipegang, bisa dibolak-balik. Diperiksa ngarepe burine ngeten sono dengan ajeng tuwas HP ngeten. Diperiksa perlu dibuka casingnya ngoten nggih. Didelok jerone kudu ngoten. Lah nek kira mboten ujug-ujug teko wis dibungkus rapi, pakai. Terus jenengan terima dibayar. Niku hasilnya nggih mboten angsal niku. Niku gharar jenenge. Ya, padahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil bai'il gharar. Rasulullah melarang jual beli gharar. Gharar itu tidak jelas, barangnya orang jelas. Ora jelas ini jero-jone napa? Ora cetha. Oke. Tapi nek pun kulino terus tidak boleh menjual barang yang bukan miliknya. Kan sing awake tuku niku rek dudu duweke Shopee. Dudu duweke Shopee juga liya ning didol ning Shopee. Niku contoh jual beli. Pinjam meminjam nggih ngoten mesti mengandung napa? Kembang. Kembang niku basa Indonesia ini napa? Kembang niku napa? Bunga. Niku mesti anak ngono kuwi enten kembang bunga. Nek bungane niku jenenge mboten bunga. Potongan administrasi. Potongan administrasi. Jasa itu termasuk nare kartu nopo niku sing bisa digosok terus metu duite niku macam-macam niku asline mengandung bunga niku. Tapi kan sehari-hari sudah biasa nih. Mengkulo nggih ngoten. Lah nek gaji kan kudu nganggo saniki gaji mboten dikek cash ATM. Nah pripun? Nah gaji. Wis jalan satu-satunya ngadah-ngadahi istighfar niku mawon. Lah pripun melih? Tidak bisa menghindar nggih. Tur Allah pirsa, Allah tahu. Allah ngerti nek awake dhewe iki bakal ngalami zaman sing kaya ngene. Ngerti. Bila Allah dawuh wonten hadis qudsi, ya ibadi innakum mukhti'una bil-laili wan-nahar wa aghfiru dzunuba jami'an fastaghfiruni. Hambaku, kawulaku, menungso, aku ngerti nek kowe iki gawe dosa tiap waktu awan lan bengi. Ning aku arep ngampuni memaafkan semua dosamu. Nggih.
Syaratnya apa? Fastaghfiruli, maka mintalah ampun. Terus keadaan nyata iki Allah nggih pun pirsa. Bila Allah paling jalan keluar. Jalan keluarnya apa? Memperbanyak istighfar. Nggih kata termasuk napa niku sing jenenge asuransi barang niku kan asline nggih mboten asal niku horor. Bila kan pertama kali digulirkan BPJS niku kathah ulama kiai ingkang mboten setuju ingkang menentang, termasuk Kiai Haji Ma'ruf Amin. Dalem semanten sinten niku. Besok Pak Budi Kiai Haji Ma'ruf Amin nggih. Ya, Haji Ma'ruf Amin itu sinten, Pak? Mantan Wapres. Itu nggih, dulu pertama kali mau digulirkan BPJS waktu zaman SBY nggih. Itu piyambake pun menentang, enggak boleh itu. Enggak sesuai dengan aturan Islam. Ini yo piye nek wong orang dedit masuk rumah sakit biayanya larang, lek mboten ngangge niku terus pripun? Mboten saged bayar. Nggih termasuk pajak niku, Pak. Pajak niku asline dalam Islam enggak boleh. Rasulullah tegas mengatakan, "Inna shahibal maksi finnar." Sesungguhnya pemungut pajak itu tempatnya di neraka. Hadis sahih. Berarti hasilnya mboten angsal, Pak. Ini ra terpaksa wae dhewe. Pajak nek ora pajak mungkin mboten saged napa-napa nggih. Napa meneh aturan saniki motor niku nek 2 tahun ora di pajaki datane dihapus, dianggap motor bodong. Mungkin pas enek razia ternyata motor bodong langsung diunggah ke truk digowo. Nek mboten bayar pajak. Terus banyak tapi nek niku ra hadise pemungut pajak. Nek sing bayar insyaallah mboten sing mungut. Tapi nek awake dhewe setuju dengan aturan itu dengan sukarela kan nggih, berarti setuju dengan kemaksiatan nggih. Setuju dengan dosa berarti nggih. Nah, setuju dengan dosa ya melu dosa. Kalau budak teng ati niku mboten setuju teng ati. Teng ati kedah mboten setuju. Sebab asline niku mboten angsal. Istilahnya pun nek bayar pajak niku nggih dibayar mboten napa-napa ning mbok ampun ngantos tidak boleh ikhlas. Berarti harus merasa terpaksa gitu. Tapi nek sedekah infak harus ikhlas. Sedekah infak niku harus ikhlas. Tapi nek bayar pajak terpaksa. Ini nggak dibayar. Nek ora dibayar bahaya. Mungkin mboten saged napa-napa. Napa meneh saniki napa diperketat aturane nggih. Mungkin nek mboten bayar pajak mboten saged niki, mboten saged niki nggih. Malah mungkin ATM-nya dibekukan enggak bahaya itu lagi. Rekeningnya dibekukan lah, mboten saged napa-napa duitnya tak ning bank ora iso dijupuk. Nek orang bayar pajak itu bahaya. Kalau silakan dibayar ning tidak boleh ikhlas. Harus merasa terpaksa. Lah berarti dikata sehari-hari perbuatan kita yang ternyata itu melanggar syariat.
Dereng mangke masalah niki hubungan antara wong lanang kali wong wedok niku nggih kata sing melanggar niku. Sebab kalau dalam aturan Islam niku kan nggih kedah ngeten iki nek wong lanang kali wong wedok enten apa? Penghalang atau hijab. Nah niki mboten namung teng masjid tok ngeten iki. Tapi kan nek mboten teng masjid teng pundi-pundi kan campur mawon nggih. Adep-adepan biasa. Padahal niku nggih secara aturan mboten angsal. Napa melih ora trimo ukur campur, kadang-kadang malah boncengan barang. Lanang wedok bukan mahram. Lah pripun wong mangkat mulih nyambet gawe orang duwe motor, bapake ibuke ora iso antar jemput, ya terpaksa nganggo Gojek niku malah orang terima ukur adep-adepan, malah tempel-tempelan. Napa melih nek lagi banter-banter mlayune terus direm mendadak. Ini kurang sakit mak gedandul. Tapi nggih pripun melih wong itu terpaksa ya. Terpaksa. Jalan keluarnya apa? Kata-kata istighfar. Astagfirullah. Jadi pas numpak ojek itu, tapi nek wong lanang karo wong lanang kenapa gitu. Riyen niku teng Solo niku enten Uhtijek. Uhtijek. Ojek khusus putri nggih mboten saged berjalan, kalah kali sing yang konvensional niku. Gina ngoten niku guys, sepanjang jalan istighfar terus, astagfirullah. Pas lagi istighfar tak kejadian meleh istighfar. Astagfirullah. Sing tukang ojek nggih ngoten istighfar terus, astagfirullah. Enten sing tukang ojek. Kudu kata-kata istighfar. Jamaah kang dirahmati Allah, dados punika nggih Allah Subhanahu wa taala niku zat ingkang Maha Pengampun, Ghafurur Rahim, Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Tur nek benten enten tiyang berbuat dosa, maka sifat Allah Maha Pengampun niku mboten terpakai ibaratnya. Tapi dengan adanya orang berbuat dosa, sifat Allah Maha Pengampunnya bisa dicurahkan. Maka kan yang sakit kula-aturaken sak derengipun kita presentasi mbok pilih wonten ingkang badhe tanget kawin nyuwun pirsa persoalan menapa ingkang kula aturaken wau napa masalah-masalah sanes menawi sakit kula jawab mungkin insyaallah kula jawab menawi mboten mungkin dipun padoske jawaban iki. Monggo Bapak napa Ibu enten ingkang badhe tangglet nyuwun pirsa sumangga. Menawi mboten enten kita pungkasi pengawasan menika kanthi ngundhaken donga pangestu dumateng Allah Subhanahu wa taala sesarengan kanthi pangajap mugi kula panjenengan sami tansah pinaringan berkah pinaringan rahmah dipun paringi kekuatan keistiqomahan tetap taat tetap ajeng anggenipun ibadah dumateng Allah Subhanahu wa ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yu'afi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya
Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultanik. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu Rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ya muqallibal qulub tsabbit qulubana 'ala dinik wa ya musarrifal qulub sarrif qulubana 'ala ta'atik. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal 'afafa wal ghina. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbalan wa maghfiratan qabla al-maut wa rahmatan 'inda al-maut. Hawwin 'alaina fi sakaratil maut wa najatan minan nar wal 'afwa 'inda al-hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Makatan billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga ilmunya bisa bermanfaat. Jangan lupa subscribe, like, and share channel YouTube kami ini untuk info-info menarik yang lainnya.